Bismillahirrahmanirrahim wa minha fikratun fi wa'dillahi ta'ala. Wa minha lan iku setengah sanging khomsah fikratun utai mikir. Tadi kan bagian mikir ada 5. Fikratun utai mikir angen-angen fi wa'dillahi ta'ala ing dalam janjine Allah ta'ala. Allah janjeni amali maring pira-pira amal allati kang wasofa kang nyifati sapa Allah biya lan amal nyifati auliyahu ing pira-pira waline Allah. Ada beberapa amal yang Allah mensifati bahwa amal itu perilaku para walinya. Wa fi malan ing dalam perkara ada kang nyediakno sapa Allah lahu maring auliya minal khairi sanging kaapian al ajili kang langsung wala ajilan somben. Terus termasuk kita mikir beberapa amal sing Allah mensifati bahwa amal itu perilaku para walinya dan amal itu dapat janji mau mendatangkan kebaikan baik di dunia maupun akhirat. Qala dawu sapa Allah taala afamangka mu'minan kamangka fasiko la yastawun. Afaman ana ta wong kana kang ana sapa maning mukminan mukmin percaya ning janjine Allah kaman kaya dene wong kana kang ana sapa manu fasikon fasik. Wong sing ora ngimani janjine Allah la yastawun ora bakal kembar sapa mukmin lan fasik. Wa qala ta'ala fa amma man a'ta wattaqo. Fa amaman anapun te wong ato kang paring sapa man, dermawan sapa man, wattaqo lan takwa sapa man. Dadi yo ngekeki plus takwa. Wa saddaqa lan benerno sapa man bil husna kelan kaapian. Fasanu yassiruhu moko bakal gampang nek ingsun ing man yusra maring barang sing gampang. Dia bersedekah sama orang lain kemudian dia takwa dan membenarkan sesuatu sing dijanjikan Allah al-husna niku swarga. Fasanu yassiruhul yusra mongko bakal gampang ingsun ing man yusra maring barang sing semuane gampang. Wa qala ta'ala wa ada janjeni sapa Allahu alladzina ing ngake amanu kang iman sapa ladina mikum sing sira kabeh wa amilu sholihan. Allah janjeni la astakhlifana iktine bakal ngangkat khalifah sapa Allahu min alladzina amanu wa amilu sholihat fil ardi ing dalam bumi. Kama stakhlafa kaya oleh ngangkat dadi khalifah. Kaya oleh ngangkat khalifah sapa Allah. Allah ngangkat khalifah ladina ing ngake min qablihim sang sedurunge ladina. Wa qala ta'ala innal abrara la fi na'im satunung sing apik-apik la fi na'im nek dening dalam kenikmatan. Kowe nek mikir janji-janjine Allah ning akibat sangka amal apik iku ya tawalladu dadi kalahirna. Minha saking ikilah napa wau fikrah mikir-mikir wau apa arrohbatu seneng fil akhirat ing dalam akhirat. Wa samratu hada tafakkuri utawi buah ikilah mikir iku mahabbatu sa'adati iku seneng wong sing apik-apik atau seneng wong sing bejo-bejo. Wa hamlun nafsi lan dorong awak alal amali ing atase ngamal bi amalihim lan kaya ngamali para suwada. Wa takhalluqu lan bertata krama bi akhlaqihim lan pira-pira akhlake para suwada. Wa min halan iku setengah saking fikratun ta mikir fi wa'idillah ing dalam pira-pira ancamane Allah. Manane ancaman lil akhlaki maring pira-pira perilaku alati kang wasofa kang nyifati sapa Allah biya ing lati a'da'u ing pira-pira musuhe Allah. Ukuran perilaku elek adalah perilaku sing Allah mensifati musuhnya. Jadi kelakuane musuhe iku kaya apa? Berarti iku perilaku elek. Wa fi malan dalam perkara ada kang nyediakno sapa Allah lahu maring a'da minan nakali sanging siksa wal wabai lan bencana. Qala dawu sapa Allah taala wa innal fujjara la fi jahim. Satemung sing lacut-lacut iku la fi jahim nek dene dalam neraka jahim. Dawe Allah malih fakullan akhadna bi dzambi. Fakullan mongko ing saben-saben wong sing nakal, sing kurang ajar wa akhadna ngalap ingsun bi dzambi ing dosane kulin. Faminhum mongko setengah sanging al mujrimun, wae wong sing dosa-dosa. Manute wong arsalna kang ngutusno ingsun ali ngatasi man hasiban ing krikil panas. Wa minhum lan setengah sangi al mujrimun nante wong akhoda ingkang ngalap ing manapa asihatu apa siksa sak bengukan siksa sak genjatan misale ana gempa ana apa jenis sayha. Sayha mesti sak bengukan mesti ana siksa sing sekali terjadi wong bengok terus gak iso selamat jenenge sayha. Wa minhum lan setengah sangi al mujrimun nante wong khosafna kang ngeblesno ingsun bi ing man alardo ing bumi. Ada siksa sing bentuke wong dilebokno bumi, diblesno ning bumi kados likuifaksi kados niku. Wa minhum man akhraqna. Wa minhum lan setengah sang al-mujrimun nante wong akhraqna kang ngeblesno ingsun. Nenggelamno ingsun. Kados tsunami, kados napa sing teng senajan to teng darat. Wa makana lan ora ana sapa Allah liyazlimahum supaya dolimi sapa wa ing wong akeh walaking kanu. Tetapi ana sapa ngakeh anfusama dune akeh yazlimuna nglakoni dolim sapa wong akeh.
Wong sing mikir ning ancamane Allah ya tawalladu dadi kalahirna. Ya tawalladu dadi kalahirna minha sangking ikilah fikrah apa al-hibatu wedi. Ail hadaru dikse wedi minal ma'asi sing boro-boro maksiat wal ijlalu. Lan kalahir sangka mikir iku al ijlalu apa mulyakno banget lillahi taala maring Allah taala. Wa minha lan setengah sangi fikrah mau fikrah sing khamsah. Fikratun te mikir angen-angen fi taksiri nafsihi ing dalem cerobohe awak dhewe ne wong. Iku ana pepekane wong. Ani taati sayang taat. Ay ibadatillah itu sang ibadah Allah taala. Nah ibadah sembrono saenake dhewe fi iqbalihi. Lan oleh ngadepi wong utawa sedang sungkemane wong, prilakune wong selalu menghadap isukhtihi maring barang sing dadi bendune Allah. Orang itu kalau taat sekadarnya tapi selalu melakukan sesuatu sing dadekno dibenci Allah. Bi ityanihi kelawan oleh nekani man ing perkara nah kang nyegah sapa Allah ing man anaha kang nyegah sapa Allah ing man anhu sanging ma. Ma isanillah sertane oleh bagus Allah ilahi maring man. Qala ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ma khalaqtul lan orang gawe sapa ingsun al jinna ing jin wal insa lan manusa illa liya'budun kecuali yen to nyembah sapa ngake ing ingsun. Manusa lan jin ora tak gawe kecuali supaya nyembah ingsun. Mesti nyembah iku ngerti ingsun. Wa qala ta'ala afa hasibtum annama khalaqnakum abathan. Afa hasibtum monoto nyangka sira kabeh annama khalaqna mestine gawe ingsun kuwi sira kabeh tak gawe abasan khali ora ana gunane. Masa kamu ngira bahwa penciptaan kalian tuh gak ana gunane. Wa annakum lan nyangka sira kabeh. Wa annakum lan kowe nyangka sira kabeh ilena maring ingsun kowe nyangka latur jauna ora den balekno sira kabeh. Orang yang selalu berpikir bahwa dirinya itu teledor dalam hal taat. Padahal Allah selalu baik pada dia. Kalau selalu berpikir gitu, mesti ya tawalladu dadi kalahirna minha sangi hadil fikra al haya wisin. Wa hadza tafakkuru tailah mikir yazidu nambe apa tafakkur fi khaufika indal mati sira wedi minallahi sangi Allah taala. Orang yang berpikir demikian terus isin terus dadekno wedi pangeran. Wa yahmiluka lan dorong apa iki hada ka ing sira alalau min nafsika ing atase modo awak sira mengkritik diri kamu sendiri wa taubihiha lan melehno nafsika wa mujamati taksiri lan ngeduwi pepeko wa mulazamati tasmiri lan mulazamah no netepi cangcut tasmir mana cangcut napa serius nih tasmir bahasa Indonesia ini serius. Kalau orang tahu dirinya gegabah pepeko dalam ibadah, kemudian tahu itu disalahkan Allah, pasti dia akan menjauhi taksir itu, sembrono itu, dan selalu serius melakukan ibadah. Menurut terang masalah mulai fikrotun fi wa'dillahi ta'ala. Terus kita tahu di Quran di hadis itu ada janji Allah. Kemudian ada ancaman Allah. Terus yang dijanjikan tentu para wali. Wali wong apik kowe wali sanggepe wali. Wali amatir wali pokoke wali. Terus perilaku sing ora disenengi Allah. Kalau beri contoh nggih sing aman, maksudnya aman itu ada di beberapa kitab. Misalnya Fathul Mu'in. Fathul Mu'in itu kitab yang dipakai semua pesantren kitab fikih. Itu kalau ngeritik kamu kalau mau sholat, iku kudu ana melayune. Mane kula nu sering gawe syariat teng santri kula, pokoke nek jamaah, mbok pira kadare iku ana melayune. Guling-gilingan nak kowe iku serius. Kan yo ora lucu, misalnya dipanggil kiaimu terus mlaku sewantai kan koyo wong ora peduli napa. Nah, dawemu itu sederhana oleh gawe contoh. Karena Allah itu mengkritik orang munafik yang kalau berangkat ke sholat tuh malas-malesan. Artinya fal kasal iku min sifatil munafikin. Malas-malesan adalah sifatnya orang munafik. Jadi kena ape sholat terus sampai ango terus rokoknya tindak nose sewantes. Nah itu rontok. Rontok PKI rontok munafik kenapa? Wah rontok. Mergo sifat itu sifatnya tiang nopo munafik. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Kalau mereka berangkat ke sholat itu secara malas-malesan. Nah, kebalikannya orang baik itu wasari'u ila maghfirati mirabbikum. Kalau ada sesuatu yang potensi menjadikan maghfirahnya Allah itu kesusu cepet-cepetan. Ngan rata-rata kiai nak melaku iku banter. Guling-gilingan nak menuju barang apik iku ketok serius.
Nah kiai kok mlakune lon-lon kemungkinan nek ra di dhuwit ya ketuan. Ora pati iso ngaji jare sing anteng-anteng kuwi ana makonane, paham napa? Sekali-kali kan sampai ngaji pas marung ana tat ngaji mlayu nganti nabrak-nabrak wong. Iku insyaallah luwih keren apa? Tapi yo ngawur nganti nabrak-nabrak wong. Kalau cerita, jadi mulane kadang wong khusuk ora wali Mas, kok kowe nu angel dadi wali. Mergo nek sampe ngaji ku angop niku ora wali-wali. Mulane iki mareni terakhir iki mareni ya. Jadi tumak nina itu ada batasnya, enggak boleh tumak nina fil khairi. Kalau kebaikan kudu wasa ri'wono kesusun. Sebagian ayat kebaikan diredaksen Allah fafirru ila wa firru iku melayu. Jadi kan apa ngaji kok lon-lon pe jamaah gak seru, kudu napa? Melayu. Ono melayune, ono unsur cepet-cepet. Mulane kadang wong anteng ra dadi wali-wali mereka kenemenen. Paham ya? Ini peringatan ke wong Solo mbek Jogja nih. Nah bab iki apik wong Madura. Tapi nak hadis la takhdhab apik wong Solo mbek Jogja. Dadi kok plus minus apa? Wong Madura soleh lah kandhani la takhdhab itu paling abot. Aja gampang muring-muring. Paling abot. Lan kula di santri Madura kathah. Tak kandhani pantangane hadisnya Madura la takhdhab. Mergo Madura paling susah nak disuruh menahan muring-muring. Nah wong Solo Jogja nak kon kesusu ra gelem. Ngalon-alon waton kelakon Muhammadan. Saiki jog ngaji dirubah no. Sing wong Jogja koyo Ruhin barang Melayu. Sing wong Madura. Ora napa? Ora emosi. Jadi ya enggak apa-apa, memang kita tidak pernah sempurna. Nah, kula wong Pantura radi seneng misah wong Pantura niku. Mergo belah no. Tapi ini penting kula aturno. Makanya ada ibadah yang Nabi itu tidak kesusu. Bahkan saking kesusunnya Nabi itu pernah ada kejadian dan ini nggak bisa ditiru secara fikih. Saya ulang lagi ini nggak bisa ditiru secara fikih. Ada air itu kira-kira ya hanya sekitar 100 meter. Tapi saya ulang lagi ini nggak bisa ditiru secara fikih. Nabi itu tidak wudu, tapi tayamum yang dekat sama debu di dekat kamarnya Nabi. Itu riwayat yang memang nggak bisa ditiru tapi harus dibenarkan. Ketika Nabi ditanya, kenapa engkau tidak menuju air itu? Jadi, saya tidak yakin sampai air itu. Padahal saya kesusu nang suci. Jadi saking inginnya Nabi nang suci, itu sudah yang dekat tayamum, saya tayamum. Tapi saya ulang lagi, ini nggak bisa ditiru secara fikih. Karena kamu tidak akan hadir kayak Nabi. Makanya ini tak peringatkan, kamu kan tidak akan hadir. Meniru aku kira iso, meniru Nabi itu baru iso. Iso Gus nak nyuruh yang jajal mau kitab koyo aku nak melengkar kabeh. Jadi Nabi pernah ngalamin itu ya. Jadi itu enggak sampai 100 meter ada air. Mungkin enggak sampai 50 meter bahkan. Tapi Nabi itu pas panik. Mungkin saking hadirnya pada Allah ingin posisi suci. Itu tayamum. Ketika ditanya al-amru asra'u min dzalik. Urusan bisa lebih cepat timbang itu. Saya pernah ngalami seperti itu tapi tidak se ekstrim tayamum. Wudu pakai aqua, pakai. Jadi saya pernah di mobil kemudian saya pas usul, mobil tak suruh berhenti terus saya wudu pakai air aqua. Padahal ya dekat masjid ya dekat. Karena kadang tadi kepanikannya orang-orang dekat Allah itu beda. Itu pokoknya butuh asro, butuh melakukan sesuatu yang cepat. Ada contoh lagi yang lebih ekstrim. Ada ulama punya baju dua karena orang Arab kalau pakai pakaian kan celana terus sarung baru jubah. Makanya orang Arab itu biasa pakai lafaif berlapis-lapis pakaiannya. Ya maksudnya pas kondisi ideal itu biasa lafaif. Ya kayak saya misalnya kan nggak pakai kaos karena orang priayi kan mesti pakai kaos baju. Cuma saya nggak pernah pakai jas dianggap nganten malah repot. Kalau disungkan, kalau di jas kuatah kan. Gara-gara dianggap kiai rata-rata anak ngaji kan aku jas. Karena jaluk kan nggo nyai. Wah bingung, bos ngekek iku niat sakake, Gus Bak ora jas ora kelar tuku tapi ya ora ro. Niate elek apik ya ora ro. Kemungkinane iku nganggep aku ora kelar tuku terus ngekeki. Itu berarti suudzon yang terlembagakan. Kemungkinannya ya saking takdime wae kepengin kiai ini duwe jas. Atau kemungkinan ini Gus Bak iku lho mau ben dikekno wong ra jelas-jelas ya. Enggak ngerti dan enggak perlu dikonfirmasi ben supaya ngamal. Lah kiai ini lagi wudu, wong Arab lagi adus ning hammam. Hammam itu pokoke dhisik kan ana pemandian umum sekarang sama lah di.
pas di pemandian umum itu beliau ditugani santri nih mulai dulu ya memang ada adat ya kalau kadang dia tindak itu di daerah santri nih. Aku ora ragam daerah Mustafa lah mlakune gede malah malah loro kabeh. Jak ning bandara iku sing roh terminal A1 ya aku, ndekne tiket ya aku iku derekno malah aku sing derekno akhirnya. Sembrono. Seloro kabeh diden. Opo ora roh. Swarga ya ora roh ndekne sampeyan nak kayak tuntun ya ora roh. Singkat cerita si kiai tadi dengar Fulan saya minta baju karena yang miskin ini di dalam kamar mandi itu mestinya ya udah Kiai sudah di kamar mandi. Itu bilang ke santrinya, Jong, baju itu kasihkan satu sama yang minta tadi. Terus kata santrinya, ya Syekh, halla badaan gosal tambok kamu jangan ke susu. Kamu mandi dulu, engkau mandi dulu baru ngasih. Terus kata beliau, hati saya pas itu ingin ngasih. Setelah mandi saya selesai, mungkin hati saya sudah rubah, ada ingin apa? Ngasih. Jadi cepat itu imma takut mati, sehingga kamu tidak sempat melakukan kebaikan. Wa imma takut rubah. Apa? Takut rubah. Kan iso wae pas adus karena mungkin lagi seneng-senenge kena banyu, lomo. Barang-barang adus medit. Kan yo ora roh. Wah anak pas lomo lakoni wae engko kan iso medit. Atau pas sampai lomo wis mati. Potensi jadi kita ini mengejar waktu mati dan mengejar berubahnya pikiran apa? Berubahnya apa? Pikiran. Pokoknya walhasil dalam semua kebaikan teksnya Quran itu fafirru ilallah, lari. Firor itu maknanya apa? Lari. Itu yang saya minta lah. Jadi apa tradisi tertentu. Tapi memang tradisi tumak nina itu bagus. Saya hormat sama orang Jogja, Solo, Magelang itu hormat. Tradisi tumak nina itu bagus. Tapi kadang kenemen. Karena ada momen di mana kita harus ke susu. Misalnya kebakaran kan ke susu. Kalau takut kebakaran saja kita harus ke susu, apalagi ini kebakaran rokok kudu spring itu lari. Ya, jadi ini kita harus fair. Makanya guling-gilingan. Saya tuh kalau manggil santri kok kurang lari itu tak marahin. Bukan karena saya ingin bikin syariat. Kalau mau jamaah gitu, sa'i samu kudu mlakune iku beda. Makanya sa'i itu kan maknanya melaku kecil. Itu hebatnya Islam. Tawaf itu kan yang 3 kali pertama itu disuruh romal. Romal itu lari-lari apa? Kecil. Sa'i juga sama. Itu guling-gilingan kita ndak boleh sowan pangeran dingin-dingin saja. Mangkel lho. Cara pangeran terus ana wong tawaf mlaku mbek angop terus santai. Iku bangune apa ibadah? Kangen aku ta ora kok saenake dhewe. Nek melayu kan seru. Apa? Senajan tau ketemu pangeran Gusti paringi sugih wis ngono lah pokoke. Ya ora kurang ajar melayu ku susu jebule njaluk ya apa? Sugih. Ya eling-eling ya. Jadi ini kula suwun lah. Tapi ora 100 gebut mlaku 120 iku ngawur nek iku. Pokoknya ana kesusune lah, entah berapa kadarnya itu ana. Mergo istilah pangeran apa? Wasari'u bergegas lah. Ya apa? Makanya Nabi dulu pinternya gitu. Ada Bani Sulaim, Bani Ghifar itu punya adat tumak nina. Itu sama Nabi dipuji. Adat kamu bagus tumak nina, tapi dikurangi tumak ninahnya kalau dalam kebaikan harus ke susu. Ada daerah yang temperamental. Dikandani Nabi la taghdab. Ya sama seperti di kita kan. Orang Madura di bab musyawarah ahlal khairat mungkin bagus, tapi di la taghdab kurang. Orang Solo, Jogja di tumak nina bagus, tapi di musyawarah kurang. Jadi makanya ini barokahnya ngaji ya dirubah sidik-sidik. Maksudnya yang plus minusnya itu dirubah. Karena saya belum pernah menemukan tag orang baik itu diredaksikan tenang, tapi semuanya redaksinya apa? Wasari'u. Wasari'u itu apa? Bergegaslah. Fafirru, larilah. Jadi fafirru ilallah, maka larilah. Firu itu lari apa jalan? Lari. Supaya maksudnya lari itu tidak harus lari kayak pembalap itu enggak. Pokoknya ada unsur kesusunnya gitu. Ada unsur bergegas. Dan karena ada etis memang, misalnya saya sebagai anak dikasih tahu babak atau kangkang Gus ibu sedang gerah, serono swantai itu kan kayak gak ngergani wong tua, kudu ono melayu nih. Dan di sini ini maka diredaksikan di semua riwayat Nabi itu kalau jalan wa idza masa Nabi kalau jalan itu fakaan namayan hattu min sobabinir takho. Semua dibak menerangkan apa Nabi kalau jalan itu seakan-akan turun dari tangga, maknanya cepet. Fakaan naman hatto min sobabinir takoh. Jadi Nabi kalau jalan itu cepat. Ya dong ini ya. Paham ya?
wabarakatuh.